Nyeksekake Allah Panglimbang 5 menit dina Rebu Legi tanggal 30 April tahun 2026 kapetik saka Injil Yohanes bab 12 ayat 44 tekan ayat 50. Salah siji kaunggulan teknologi buatan utawa artificial intelligence yaiku bisa nekakake liwat gambar urip tokoh-tokoh kang wis tilar donya kayata Pak Soekarno, Pak Muhammad Hatta, Dono, Kasino, Jojon lan sapiturute. Anane teknologi AI bisa dadi srana tamba kangen wong-wong kang nate menangi tokoh-tokoh mau, utawa dadi srana pasinaon kanggo wong-wong kang ora nate menangi tokoh-tokoh mau. Kanthi nyinaoni sejarah lan kapribaden tokoh-tokoh mau, sinartan pratelan arupa asil teknologi AI, wong bisa nulodo lan nerusake perjuangan becik tokoh-tokoh mau. Pratelan cecala mbok menawa bisa dadi pancatan panglimbang kita dina iki. Menawa teknologi AI bisa nekakake ing satengah kita tokoh-tokoh kang ndadekake awake dhewe luwih ngerti lan kenal tokoh-tokoh mau, luwih-luwih saka iku Gusti Yesus. Panjenengane ana dudu saka asil teknologi AI, ananging ing ngutus Allah yang Rama nyelametake umat manungsa. Kuwasa dalem Allah kang ngatasi sakabehe sagung ngrawuhake kanggulan ing satengah umat manungsa Sri Yesus. Amrih manungsa kang srawung lan tepung Sri Yesus bisa tepung kanthi luwih becik Gusti Allah kang nitahake sarta mangerti lan nindakake apa kang kakersakake panjenengane. Rawuh dalem Sang Kristus ana donya saperlu nyeksekake jroning pribadi dalem Allah yang Rama kang ngutus panjenengane. Sapa kang nyawang aku padha karo nyawang Allah yang Rama. Sapa kang percaya marang aku percaya uga marang Allah yang Rama. Mengkono sabda dalem Gusti dina iki. Sabanjure Gusti Yesus ngendika menawa sapa kang percaya lan midhangetake panjenengane bakal katuntun menyang papan padhang sarta luar saka paukuman. Manungsa tumeka papan padhang sarta luar saka paukuman marga tuhu nindakake dawuh piwulang dalem Sri Yesus jroning uripe. Marga apa kang kawulangake sarta katindakake dening Sri Yesus padha karo kang kakersakake sarta katindakake dening Allah. Mula sapa wae kang nyawiji marang Sri Yesus uga pepantan mendo-mendo dalem bakal slamet. Wong-wong mau ora bakal katampik ananging bakal kairit lumebu papan padunungan dalem kang langgeng. Katuk papan padhang sarta luar saka paukuman uga bisa kamangerteni minangka slamet langgeng. Para tresna pelem kinasih, ayan kita minangka pendherek dalem Sang Kristus supaya ora kena hukuman sarta bisa madunung ing papan padhang alias slamet yaiku percaya. Nadyan tembunge sepele, percaya ananging ora gampang anggone nindakake. Mula prayoga tansah nyuwun marang Allah nugroho yang Roh Suci kang ndadekake kita kabeh saguh percaya sarta mempertanggungjawabake kapercayan mau jroning urip kita. Sebab amung marga karya yang Trinity siji wae ndadekake awake dhewe bisa slamet. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Doalah yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci ala sawiji asipat 3. Kawula miyusma nuwun awit kekeran sabda dalem dinten menika. Nyuwun si pepadang tuntunan lan kegiatan dalem amrih kawula tansah pitados sarta tuhu mirengaken lan nindakaken dawuh piwulang sarta pakon-pakon dalem. Mugi nurna yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci kados mlebuka sak menika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.